Halo kawan-kawan, sahabat tani kopi. Kopine wae kok ngene iki. Kowe rono-rono ya akeh ae kopine. Iki tunggale wis dipethiki. Dipethiki kaya ngene iki. Kopine ndompol-ndompol. Iki kopi Arabica. Iki kopi sing larang. Iki sekilone saiki teko 50.000, kadang 55 saiki sekilone. Iki wis lebar dipethik. Methik iki sing kono iki wis dipethiki wingahane wis abang. Iki kan areng methik ora bareng, kudu abang tok. Sing payune larang abang tok. Nek sing ijo katotake dipek kurang apik. Kudune sing abang tok kopine le methiki. Nek sing iki lagi awah pertama iki. Awah pertama ya wis mulai dipetik. Nek kopi Arabica memang kopine cilik-cilik, ora gedhi. Tapi nek kopi liyane gedhi-gedhi buahe. Tapi bobote antep sing cilik, megane ya wae padet, dipe susute ora akeh. Terima kasih semuanya. Bolo-bolo penanaman kopi Arabica. Terima kasih. Iki wilayah Bener Purworejo.